ing Mendhala Wetan mriki amin. Makaten ingkang saged kula aturaken kawula sak kanca dalu menika minangka atur panglipur hiburan saha tasakuran kanthi tasakuran kala wau mugi-mugi ing kang sampun sedekawan minangka dados amal soleh sasampunipun dados amal soleh mugi-mugi Gusti Allah maringi imbalan ingkang melimpah dhateng warga masyarakat ing Mendhala Wetan mriki langkung sae ngenjang banipun tinimbang ingkang sampun kelampah amin Allahumma amin. Monggo kanthi ing pangajap sugeng hamriksani sugeng midhangetaken kanthi tasakuran wiwit purwa madya wusana nirang ing sambikala. Bungkasing aturun sikum binafsi itakullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yung cangik yung apa Kang Slenteng? Ki aku wis matur tiba klimakmu hiburan sawetara merga saiki ya kudu ana hiburane kudu ana tuntunane tontonane lan tatanane. Iya Kang Slenteng tak derekake piwilinge Kang Slenteng. Heeh. Senajan bola-bali nimbali Slenteng saka Kali Bombong Kali Bening Banjarnegara ning ya mbok menawa ana ewah-ewahane Slenteng ya pintere kaya ngene ning muga-muga wae ana liya-liyane sing bisa gawe bingaing penggalih warga masyarakat ing Mendhala Wetan kene. Yen kaya ngono ayo bebarengan gendho. Apa, Mak? Ayo wektu iki tak aturake marang kowe kabeh supaya lelagon sawetara. Iya. Yen kaya ngono iki ana pundutan lho, Mak. Pundutane apa? Nyuwun sinom parijata. Sinom parijata kanggo Morwani. Iya, Mak. Yen kaya ngono ya tak aturake monggo mangwalik larasanipun pelok, Mas. Nah. Menika wabil khusus pundutan saking Pak Slamet Radin. Ngono mah nyuwun sinom parijata. Aku ya wis kangen karo sinom. Pirang-pirang panggung wis ora tau nyinom ngono. Coba sinome Kang Slenteng. Aku apa? Suarane kaya ngopo? Aja kuwatir. Biasa nek Slenteng kuwi ya nyinom ya selawatan. Ya lilulane. Ringoke. Sinomku bakene marang ngono kabeh padha keprok girong wiraswarane ya girong garapane sing nyemek-nyemek nulat dolaku gayeng yoyong limbo. Iya Kang Slenteng. Dadi nek makarya sayek saeka praya nek iku Swarawati kok ana 12 ki nek rempek kuwi ya rasane penak nyampleng ngono. Wong agung ngeksi Bener
Senopati suarane Kang Slenteng iki ya isih rada kepenak senajan mandan-mandan ngowos. Ya ngowos wong untune entek. Arep iki untune entek mbiyen kowe ngertian nome Slenteng ah kedanan kowe. Kedanan apane suarane? Wong ki suara larang kok. Iya, aku yo ngerti nome mbiyen kok. Heeh. Amar suci digrasake kepenak. Nggih, katuran kagem bini sepuh. Monggo Pak Raden mang pidhangetaken mugi-mugi ndadosaken syukur ernaning penggalih. Pinesu tapa siang ratri muga-muga ingkang ngersaken kagem sinambi pelenggahan dadosaken suk. Iya, njaluk kudangan. Ora apa-apa. Lagune Bendrong Kulon ana sing jogeti, ana sing dadi badut nyatanake ya. Ya, kudune bagi-bagi gawean. Iki ana 5. Ana seniore, ana juniore. Iya. Monggo Mas, Bendrong Kulonipun dados.
Assalamualaikum.
Matur kesuwun, Mak.